jebruh kelawan suasana lan kawontenanipun. Dina minggu sing tratunggu kowe ngajak ning lapang nganti lingsir sranging kene aku nunggu kowe tak SMS rambasi yen tak nelpon malah kok mateni Teh baterainya. manggan aku manggan yen kepetok Piye. mesti tak cium cium Anyong, anyong. ciuman janji tandane alasane Dina minggu dan nyucuk. kowe ora Wis ngono ae. Oh, janji cuantik nggih Pak Eh, Dalang. iki kalau Niki ngomong-ngomongan. kula insecure saestu. aku dadi pengalaman MC iki lagi penuh iki lho. Nyucuk Piye, apa Pak? kok wayune ra karu-karuan. Lah jajan ra karu-karuan. Bal-balan Pak Dalang saestu niki. Ora Mbak, ora mangku. Iki obah kok, isi obah. Isi obah. Lho, Anu kan iki lho Mbak Nila kula mboten. Janjane kowe ning galakanmu saja nyubriyani hatiku Ngandane wis nukar busana katon. Ngrasa busana kasatria. Yo kadaya. Biyoto manggung katanggung. Iya. Joko paloro-loro. Ingkang sami hangambil. Upacara nata. Banyak dalang sambung kali. Arda Walengka kacumas Dewi Manggo. Ingkang sedaya saking Kancana bakalan. Pak Tumini. Lo. Ah iya. Lo. Dina minggu sing tanggu kowe ajak ning kapal nganti lingsir sranging ini
Matur sembah nuwun ya Nduk Ellen. Alhamdulillah. Nggih, sami-sami Kak. Mbak. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wis rasa kenalan. Wong kene wis ero kabeh. Oh, ero kabeh. Wong angger mlebu endi wandi gak ngombe es aja. Wedok, macak wedok celuk wandi ae. Mbok yo tumini ngono. Sing rumangsa wedok maju rene. Ya. Ya. Alhamdulillah niki riase sinten Bapak? Riasipun panjenenganipun Ibu Nur Aini Saking Karangrejo Kawedanan. Lho Kawedanan. Kalian? Maksudnya? Lho niki mau riase setunggal to? Loro. Oh kalih nggih. Sing tahu sempat kenalan. Lho lan jenengan ki piye? Oh pulang dulu. Ya sawere gorene. Nah, sowen. Lho nika. Ya tuh. Mas Apa Mus kenal toh? Zeta Dewanto. Makasih ya Kak Zeta. Oh, Mas Zeta Dewanto. Ya, laris. Lho ni nak terima penyanyi telu ayu-ayu nek opone kalah karo Banci. Di. Lho, saya ketemu laris. Banget kan wong kene iki lek dandan ke tisu lho kaya ngene payu banci. Lho, terima ayu-ayu enak apane nduk kalah karo Banci. Ngene iki kalah rupa maju dupa nduk. Wis Aku mlaku. kancamu lho, Tum. Aku kancamu lho, Tum. Wis ora kanca-kancanan. Kene nduk, papat maju rene. Hadapnya ke sana, ke jabat sana. Iya. Jabat sini. Ke sana loh, ke Ngelon sana. Saulun ini lah. Ya, kita nanti langsung pulang gitu. Nah, namanya siapa nduk? Jauh, Namanya ya? Jenenge sapa? Jenenge sama nduk? Jauh. Ya. Rumahnya mana di Jawa? Jakarta. Oh Jakarta. Makanya dari tadi tuh mau ngalor ngidul melulu dia nggak tahu. Bingung dia jadi domasi ya, bingung. Iya. Iya, alhamdulillah. Keluarga di sini. Iya tuh aja. Siapa? Mama. Iya, Mama. Tum. Iya, dalam. Nek nggak bahasa Indonesia atau bahasa Jawa ran. Oh iya, saya dulu udah pernah di Jakarta, Mama. Di kuwi. Itu di jembatan Genit itu loh. Boleh di jembatan. Iya, jembatan Genit tenang. Ada toh? Karena- Oh, teman-temanku banyak kan di sana. Kita kan Oh, garuan tapi kita. garuan agak cemplung kalen. Neng tenda biru itu ya, Mama. Satunya? Mbak Santi rumahnya mana? Oh, jajar begini. Jajar gitu. Ler niku. Alhamdulillah. Sini Nduk. Nelly. Mbak Nelly dalamnya? Sini. Berarti rata gini. Saya maju. Tahu urus bentar ini. Kok omah itu ini rata, bukan rata panas loh Nduk. Dalamnya di Karasan. Anaknya sapa Karasan? Anak situ mau. Oh, tak sing domah. Nah, Tum. Lho iki ya anakku. Pak kuwi mbiyen yo gandengane karo aku. Aja kawati. Lho nyapa lho aja Pak yo. Aja Pak iso metengen lho Pak. Makane cucuk yo tutu bojoku ngono deke. Ora apa-apa Pak, biyen-biyen. Lu mundur ya, Dik. Heeh. Biyen-biyen saiki. Iya Kakak manten panggil mamah ya. Alah. Banci nih kok enak-enak dipangan. Ya satu. Mama bubrak. Namanya siapa, Dik? Mbak Imelda rumahnya? Oh, Koidi ya. Joget. Lagunya apa? Kita lagu apa? Yang enak, Mangku Purel. Nah, ya toh mangku kowe, Tum. Diomongi kok. Mau kanji ya. Ya apa? Enek Purel dipangku tabrak sak mobil modar kabeh kok iso. Pidek ben. Ini kono kae. Aku nyolong kok ya. Aduh aku wedi aku. Ya, Mangku Diesel. Oke. Pargo itu. Pargo ide. Pargo yuk. Masih. Ayo ya. Enak. Asik yuk. Goyang. Kowe wis lali omah ora Ayo, Dek.
iya, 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 ha-ah, ha-ah, ha-ah. Goyang lagi dong, pinggul. Dal baliyo ning omah bojomu wis ngenteni ora apa-apa ora bakal diseneni penting kowe Udah langsung jujur pulang yuk. janji Kerja bakti. Mas manten, mau goyang? gak betah tuh. Mau goyang? Oh sama besan? Oh sama besan goyang? Oh enggak goyang? Oh goyang. Oh goyangnya bagus. Bisa ngecor? Gini-gini, aduh gitu. Oh, bayu. Besannya mening. Ayo, Mas manten sama Ibu besan mundur dulu ya, mundur. Sini. Ayo, ini permintaan dari tamu-tamu. Ya. Ya, Ibu. Lagunya apa, Mas? Tum, gosok Tum. Lagunya apa? Runtah. Ya. Mas Yoga lagunya Runtah, Mas. Ya. Di situ sama apa turun sini? Oh, di situ aja. Oke, ya silakan. Iya mening. Sip iki. Ibu esok goyang mening. Nak terima pernyanyian apane kalah karo besane. Goyang mau mening do. Den pasar ji. Den pasar ayo monggo. Sampai bawah tuh. Runtah. Ya, goyang ya Ibu. Tum warai pargoy. Oke. Oke. Bisa pargoy Ibu? Tidak bisa. Warai nggak bisa. Aduh. Pargo itu gak gitu Ibu. Pargo gini. Pargo itu gini loh Bu. Aduh. Kasih. Kita goyang yuk. Goyang batu mini. Asik yuk. Pananas irung ans bibir anu. Asik. Poti harap gigi gimana mulus. Anhai jangka pisang. Goyang Ibu. Kuan si kasitan. Gunta ganti jauh. Kayak mana tak Bu iki? Pargoy Goyang kamu. pinggulnya goyang yuk. Naku galis lobanu bangun. Naku lobanu gali. Oh. Siga nama resa. Udah. Aing haji rupa. Gimana? Lanjut. Payung kesesahan. Ayo yuk. Naik jadi cilaka. Goyang pinggulnya yuk. Kulit keledon sing sangat jauh. Untuk nabodas sipung tarigu. Diri berem-berem camer ayam panen cetak kopi susu. Terima kasih. Terima kasih Ibu. Alhamdulillah. Mending. Biasanya sok ngau ini. Sampai bawah ya Toto. Tum, bar pijet sih. Ya Allah, ya. Tuh manggala telur ini. Telur sing sisi keri. Ya. Telu maju telu ya. Serak sore yuk kita yuk. Jaren jaluk serampat. Ayo sini. Ayo cepet sini. Piye mau piye ta? Minta lagu apa? Manut. Lagune Manut. Anyar. Kenapa? Oh, pengen goyang lagi. Enggak mau. Bisa enak loh, Bu. Sambil gini loh, Bu. Manona aneh kira latah. Astagfirullahaladzim. Ibu iki latah kok malah digawe-gawe. Mas iki ya. Ibu, Masnya jangan gitu loh, Mas. Kasihan ibunya. Ya, sini. Monggo Mas Yoga lagunya terserah. Ya, dua. Ya, doyang. Hei. Panana irung ans. Iya. Harap digigir mani mulu. Anhai jangka Goyang yuk, goyang. Kelakuan si gasita. Asik yuk. Gunta ganti jauh. Ibu goyang dong. Naung demi Asik. naun lu galis lu banu bangor. Naun lu bangor lu banu galis. Siga nama ngerasa. Asik. Aing hati rupa.
Goyang le. Bisa payung kesesat. Langsung pulang. Menjadi cilaka. Langsung pulang. Iya. Satu dong. Kulit kelir kuning dan Satu. kacau. Goyang. Untuk namoras tipung tariku. Bibir berang-berang cabai ayam panas coklat kopi. Goyang dong. Masa kalah karo besan. Mana ada peti murah. Ada dari umpan. Umpan gak bisa gonta-ganti. Jalur kau mencoba di pagi. Hup. Oh, udah pulang. Ya, sik ini. Oh, Mbak Turi serampat. Mas nyuwun mudun, Mas. Nesakne tukang ngendang kalau munggah mudun. Ya, sini Mas, serampate sik. Ya. Mau goyang serampat, Ibu? Enggak bisa. Oh, enggak bisa. Bisanya gimana? Goyang-goyang asik. Yuk. Aku wong edarnya rosete waratoyo Nangsa kita hatiku kayangan selakamu Saya nambahi bangun dasar ayu Lancar kuning orang modal adikku dati goreng Samku seperti aku bersama Siji. Ini Amit ya Mas ya, kerisnya tak cepat sedelet ya. Amit nun sewu Ibu. Nun sewu nggih, pelangkonnya kalau lepas nggih. Amit siji. Amit Mas lope dicupot Mas. Oke ning kene ya. Hup meneng ning kene. Parak ning idul. Ya. Neng kono. Yuk. Mundur dulu. Oke, ganti aku. Amit dah, nunut. Saya mau kano, saya ini dugane. Loh, sikile arek wulune. Pas gane kena mampu kita ya. Kenan kerikil. Aduh, ndas kucul. Iki sikat sepatunya diopeni sikat sepatu. Sikat sepatu iki. Yo sandang badok. Oh, gendungan. Ngono yang rezekeni kok. Yo sandang badok kowe. Pak. Nggih. Geger kula tatap lho, Pak. Wis gampang kok. Tak tambahi 2.000, Pak. Apa nggawa duit gayamu ra Gus? Oh, nggawa. Matur suwun. Alhamdulillah. Nah, terima penyanyi dulu ada apane? Hei, ayo gulungne. Nak
lima penyanyi teluan apa nih kalah karo Banci 100.000 Faris. Tum, aku kancamu lo Tum. Ya Allah, Tum. Ayo rupamu ra entuk duit padha nduk. Mendingan elek-elek iki lho. Tum, disyukuri Tum. Ya, yo. Ayo. Gulung Tum. Eh. Lo. Bidung. Ah, oh ya. Pengen 50.000 berapa? Balik jungkir. Wani jungkir. 50.000 jugoke kaleng nganggo tangan nganggo lambi. Ya kok ngono. Ayo. Delene ndi delene? Oke iki. Ayo Mas. Nyerah. Piye le? Tum. Piye 50.000 nyerah? Lah mbok cokot ngono. Piye? Ora kena ditarik. Lanjut ora? Lanjut, ayo. Batin ku. Alah ngambung banci lho, padha lanange ngono lho. Ora kena. Mundur. Pengen 50.000 ora? Nggih. Ganti, mundur. Menak nganggo tangan. Golek jungkiran are. Yo. Oh, tambah lagi. Oke, tambah yo. Los mulai pokokan maghrib. Oi, kamu seneng budi malu. Diciko. Seneng dodo malu diciko.
Atungan nggo romo disiko. Dirangkul. Rangkul ra kena to lele. Musuh Tumini kok. Jangkrik manggul itu kendel bener. Aku ditumpak karo manggul lho. Sekarang kena digoti titenan sisuwun awakmu. Tum gimana? Masih ada ini? Minggir. Ya. Tamu dari Bali. Ibu iki kok iso ndelongo apa ngerti praupan kok apa dikira Iki wong tenan apa dudu? Iya, ngono ya. Iki wong tenan apa dudu? Iya. Yuk, monggo. Mulai. Wis sing entuk 50.000 pamit sing omah mulai. Pamit sing omah mbok menak tambahi. Pak sinten mau? Sik sapa? Pak Sugiyanto. Pak Sugiyanto. Kaya nglamun itu, Pak. Niki tugas kula sampun rampung. Pak Sugiyanto kula pamit aja wangsul riyin. Mugi-mugi acaranipun lancar. Amin. Diparingi rezeki sing kathah. Amin. Amin ya. Sik to, pamit yo salaman kae kodho ngorek. Salaman sing domah jaluk kolam kuda jaluk kekadan nasto. Iya to. Ya. Salam Datan Ginggang Sarekmo. Pengantin kakung Katon Mancorong. Mantene putri kaya barongan. Tansah mewah. Mergo wis 40 dina 40 bengi bar nikah ora dikeloni. Cucuk karo telang patine njaluk tambah nek sing di omah. Berangkang nang ngarepe. Iya. Tukang fotone barang ya sing gatene Tumini, gatene nerai taman barang. Selamat. Hati-hati, kerismu lo. Kerismu digecek sing kenceng. Musuh Tumini. Mateng. Ya, sian. Wes Tum. Gembiralah, bahagialah. Jan. Ibu Tum, ibu pengen jabuk Pak Robaci. Tapi ora apa-apa, iso oleh 250. Ya tutup. Wah, tambahnya 50 nah. Wah, mujer. Kono bagiano utana rono lho. Tom, kok menamen kowe to, Tom? Ketoke digawe ning Bali ketok, Tom. Iya, nek kono arep dipadane karo barongse. Aduh. Aduh ibu. Tom dosa lho karo wong tuwek lho. Aduh. Ayo
sampun seputum. Adipek mantu tuh. Pe mantu karo sing dicang ning buri kae to. Hawane rame atiku sepi. Angen-angen tresno dibales tresno. Nyatane tresno dibales matur nuwun. Sempet saya kei harapan kowe malah ngilang. Melungo angel bertahan loro. Golane yo ku selalu ono meski kowe ra